Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah qala fa inna asdaqal hadisi kitabullahi wa khairal huda huda muhammadin sallallahu alaihi wa sallam khairal umuri awsaduha wa syarul umuri muhdasaduha wa kula muhdasatin bid'ah kula bid'atin dolala wa kula dolalatin finnar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Khamisu wa Sarasuna utawi hadis kang kaping 39. Al-Khamisu wa Sarasuna utawi hadis kang kaping 35. Iku inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Inna min khiyarikum saktemene iku setengah sangking pira-pira wong pilihan sira kabeh. Inna min khiyarikum saktemene iku setengah sangking pira-pira wong pilihan sira kabeh. Wong pilihan sira kabeh, wong sing terpilih, orang yang terbaik di antara kalian, ahsanakum. Ahsanakum ya luweh bagus-bagus sira kabeh. Ahsanakum ya luweh bagus-bagus sira kabeh. Iki kok isime inna sing didegen amburi. Asale inna ahsanakum min khiyarikum. Inna min khiyarikum satemene iku setengah saking pira-pira wong pilihan sira kabeh ahsanakum. Ya luweh bagus-bagus sira kabeh akhlakon apane budi pekertine. Akhlakon apane budi pekertine. Wong sing paling api, wong sing paling terpilih, wong pilihan-pilihan sira kabeh sing paling api. Iku ya wong sing akhlake sing paling api. Ora sing bondone akeh, ora sing ngomongi akeh, ora. Tapi wong sing akhlake sing api. Lah akhlak sing apik iku piye? Akhlak sing apik iku sing sesuai karo kondisi dan situasi. Nak wayahe ngomong ya ngomong. Nak wayahe meneng ya meneng. Wayahe berbuat ya kudu berbuat. Wayahe ora berbuat ya ora berbuat. Iki termasuk akhlak sing apik mun. Ora kok kudu akeh omonge, kudu akeh kinerjane, ora kudu ya ndelok-ndelok. Bahkan sijine hadis ana riwayat liya iku wong sing akake apik iku padha karo wong poso, padha karo wong ibadah suwengi muput. Wong sing akhlake apik iku padha karo wong sing sak bendina poso, sak bendina ibadah dalu. Iku wong sing akhlake apik iku kaya mengkono. Lah wong sing akhlake apik iku kadang-kadang ya ora mesti dheweke iku ahli poso, ahli melek dalu, ora mesti. Kadang-kadang wonge biasa-biasa wae. Tapi apik karo tanggane, apik karo kancane, apik karo lingkungane. Ucapane iku gak pernah nyinggung, ucapane iku gak pernah dadekno perkara. Iku wong sing akhlake apik kaya ngono iku.
Inna min khiyarikum sata menaiku setengah sangking pira-pira wong pilihan sirakabe aksanakum. Ya luwe bagus-bagus sirakabe akhlakon apane akhlake budi pekertine. Ruang riwayatakehu ing hadis sapa as-Saikhani Imam Bukhari lan Imam Muslim. Asadisu wa salasuna utai hadis kang kaping 26 iku ightanim khamsan qabla khamsin. Ightanim jarao sira kabeh. Ightanim jarao sira kabeh. Cara makna kuna iku jarah. Jarah iku ya mempergunakan kesempatan. Iku jenenge jarah. Aji mumpung iku ightanim termasuk. Mana enak istilah penjarahan itu mergo aji mumpung. Wah itu pumpung. Pumpung ono apa ini? Pumpung ono penjarahan, pumpung ono kesempatan. Ayo dijarah. Bulan Ramadan itu wayahe penjarahan. Penjarahan apa? Penjarahan amal, penjarahan ganjaran. Ilatanim jarao sira kabeh mempergunakan kesempatan khomsan ing perkara limo, khomsan ing perkara limo qabla khomsin ing dalam sadurunge perkara limo, qabla khomsin ing dalam sadurunge perkara limo. Lima hal ini kudu digunakno sing tenanan sak durunge enek limang perkara. Aja sampai limang perkara iki terus gak digunakno kelawan sak api-apike, kelawan sak maksimale. Rupane hayataka urip sira. Hayataka rupane urip sira. Qabla mautika ing dalam sadurunge mati sira. Hayataka rupane urip sira qabla mautika ing dalam sadurunge mati sira. Urip iki lho. Pirang taun to urip iki? 100 taun apa 200 taun? Ora enek. Umate Kanjeng Nabi ku pol-pole 80 tahun itu wis top marko top. Itu wis jos gandos. 80 itu wis hebat itu. Kadang umur swidak itu wis wotak watok ae. Gerak-gerak. Gak sehat. Apa meneh zaman saiki iki? Wong gak piye-piye iku ya. Dilalah iki awake gak enak kabeh. Awake ana keluhane. Ya gak enak apa-apa padahal mangane ya biasa, aktivitasnya biasa. Ya ngono iku. Urip iku kudu digunakno sing tenanan. Pirang tahun ta urip iku? Jangan dilewatkan begitu saja. Aja sampai mau digawe guyonan tok. Mau digawe seneng-seneng tok. Urip iku tujuane apa? Urip yo tujuane ibadah. Nglaksanakno perintah, ngedohi larangan. Iku sing pokok iku urip iku nang kono. Ora kok urip iku numpuk bondo, numpuk pangkat, numpuk jabatan. Justru sing diarani bondo, jabatan lan liyane iku dadi perkara sing kudu dipertanggungjawabkan sok nek. Kowe dikake bondo miliatan. Bondo sawahe amba, tokone gedhe. Mobile pirang-pirang. Iku mbok gawe apa? Mbok gawe angga-anggaan apa mbok gawe berjuang?
ngurip-ngurip agamane Allah Ta'ala. Apa mau gawe apa janjane? Apa mau gawe seneng-seneng tok? Kayata karupane urip sira qabla mautika ing dalam sadurunge mati sira. Dadi gunakno tenanan urip iki, urip mok pisah. Urip iki mok pisah. Nek donya iki lek urip mok pisah. Bakale mati, iso nek wis mati bakale urip sing urip sak teruse. Abadal abadi. Nak kapan bejo ya bejo sak lawas-lawase. Nak kapan cilaka naudzubillahi min dzalik cilaka sak lawas-lawase. Jadi ora usah urip nang donya iki kakehan pikiran, kakehan perhitungan niku gak usah. Iku tewas ngentekno umur. Tewas dadekno sumpeke ati ya ngene. Urip iki wis digawe nglakoni perkara sing sak mestine ngono wae. Kudu deleng-eleng. Urip iki amanat, dikeki nyawa. Nyawamu iku ora olehmu tuku, ora olehmu nyilek. Nyawa iku titipane Gusti. Titipane Gusti Allah. Digunakna sak apik-apike. Ya akeh wong sing kerugen. Akeh wong sing iku akhire kecelik. Akeh wong iku akhire sing getun masalah iki. Duh, Gusti, duh Gusti. Kula sak niki getun Gusti, nanggone kuburan ngomong ngono dhek. Angsal kawula gesang wonten ngalam donya. Mboten kula gunakake sang sing sak mestine, sing sak sae-saene, sing sak sae-saene. Namung kula gunakno amburan-amburan, seneng-seneng ngono tok ae. Wasihata kalan sehat sira, waras sira. Wasihata kalan sehat sira, waras sira. Qabla saka mingga ing dalem sadurunge lara sira. Wasihati kalan sehat sira. Qabla saka mingga ing dalem sadurunge lara sira. Nalikane sehat, mlakune sik gagah. Mripate sik awas, rodalan, roh rena-rena. Ilate isa-isa dinggo ngicipi panganan model apa wae. Kupinge isa kena nggo ngrungokno apa wae. Pokoke awake iki sik sehat, sik normal kabeh. Durungane sing konslet. Lho, iku kudu digunakno sing sak api-apike. Aja malah digunakno sing gak tepak. Sing sak karepe dhewe. Mung guri-guri nek wis lara awake, lagek getuh. Bojo sampe mripat digawe delok perkara sing apik. Cangkem digawe ngomong sing apik-apik. Kuping digawe ngrungokno sing apik-apik. Mergo iki dina. Iki dina. Iki dina sing wis informasi dunia sudah berada di genggaman tangan. Janjane iku ora krungu. Tapi malah krungu iki dina. Wong ning kamar mandi iku lho konangan. Mek apa ngene iku konangan. Ning pasar ngomong apa iku lho konangan. Padahal wong sing krungu iki wong sing gak tau ning pasar. Melok krungu. Biasane wong sing sering krungu gak wong sing ning pasar. Lha iki wong ra tau ning pasar ya melok krungu. Iki dina iku kaya mengkono. Iku mergo apa? Mergo
nggunakno anggota badane iki ora digunakno sing sak mestine. Ngomong angger ngomong, angger ngucap, akhirnya diterokno, akhirnya dikandakno. Jaman biyen iku sak dawa-dawane tampar iki sik dawa omongane menungso. Iku jaman biyen durung kaya saiki. Durung enek HP sing kaya saiki. Durung enek internet kaya saiki. Iku dawane omongan iku isek apa dawane dalan, dawane ratan, dawane tampar iku isek dawa omongan. Jadi omongan itu tidak cukup sampai pada orang yang diajak omong, tapi ini akan liar, akan terus kemana-mana. Wasikata kalan sehat siro koblasa komika eng dalam saat durunge loro siro. Mumpung sikile sek kena bijak melakukan yang masjid, budal yang masjid. Budal yang langgar sholat jamaah, mekani pengajian. Mumpung meripate saya digawe, iso digawe, maca, maca Quran. Mumpung lisane iku sik gelem dijak wiritan, wiritan dikir. Wa paragha kalan nganggur sira. Nganggur iku kesempatan. Lah saiki akeh wong sambat perkara nganggur. Padahal akeh wong nek wis sibuk iku malah piye carane nganggur iki bingung dheweke. Repot. Golek wektu nganggur iku repot. Tapi enek wong iku sing diparingi nganggur, gak enek pekerjaan, gak enek tugas iku malah sambat. Urip kok nganggur ngene iki cah piye? Gak mek apa-apa. Lho. Ya iku justru anugerah nganggur iku. Mergo nek kowe nganggur iku kok iso rena-rena. Olehmu ibadah iku gak ana sing ganggu. Iki dina iki wong repot. Di kae nganggur iku sambat. Dikae pekerjaan akeh nganti gak iso nganggur, ya sambat. Wa paraga kalan nganggur sira. Qabla suglika ing dalam sadurunge sibuk sira. Wa paraga kalan nganggur sira qabla suglika ing dalam sadurunge sibuk sira. Wong nek wis sibuk iku bingung piye carane nganggur. Jam terbange tinggi. Engko jam sakmene rono. Engko sore rono. Engko bengi ning kono. Sesuk sore rono. Minggu depan ke sana, bulan depan ke sana, tahun depan. Jadwale itu sudah tersusun 2 tahun, 3 tahun ke depan. Itu saking sibuke wong. Iku nak pancen kesibukane iku digawe sing apik, digawe sing positif ya. Apik digunakno sak apik-apike. Aja sampai wektu iku sibuk tapi penuh dengan kegiatan-kegiatan yang tidak baik. Full. Acarane full. Fulle iku tapi acara-acara sing gak genah. Acara-acara sing gak tepat. Wa paraga kalang nganggur sira qabla suglika ing dalam sadurunge sibuk sira. Akeh sebenarnya wong nganggur iku. Tapi sok sibuk. Akeh wong nganggur tapi sok sibuk. Wa syababakalan nom sira. Wa syababakalan wektu nom sira. Waktu mudamu qabla haramika ing dalam sadurunge pikun sira.
Qabla ramika ing dalam sadurunge pikun sira. Masa mudamu sebelum tuamu. Pupung isek nom. Melayune sik banter. Tenagane sik kuat. Iku aja ngalem-ngalem. Aja manja-manja, sing tenanan. Wong nom-noman macak tuwa. Ora pantes nom-noman macak tuwa. Nom-noman itu ya sing tanggap. Sing cekaketan, sing cak-cek ngono lho. Aja kaya nom-noman kok macak tuwa. Gak gelem jemput bola. Nom-noman itu sing jemput bola. Enek apa nang gagin tanggap. Ora usah ngantek dikandani. Wasababakalan waktu nom siro kobara mika yang dalam saat durungnya pikun siro wagina kalan sugeh siro wagina kalan sugeh siro kobra pakrika yang dalam saat durungnya fakir siro wagina kalan sugeh siro kobra pakrika yang dalam saat durungnya fakir siro mumpung sugeh nang olehmu sugih iku digunakno sing sak api-apike. Mumpung sugih iku wis to. Bodhome iku digawe berjuang. Digawe perkara-perkara sing api-api. Wagina kalan sugih sira qabla fakrika ing dalam sadurunge fakir sira. Iki perkara limo iki aja sampai di sia-siakno aja sampai. Nalikane isih urip, nalikane isih sehat, nalikane ana wektu sing cukup, nalikane isih enom, nalikane ana kemampuan finansial duwe bondo kuwi digunakna sak api-apike. Rawi ngriwayatake ing kadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi Asabi'u wa salasuna utawi kadis kang kaping 37 Asabi wa salah sunau teh kadis kang kaping 37 iku sitatun utai wong 6 sitatun utai wong 6 iku la'antu ngelaknat sapa ingsun Kanjeng Nabi iku ngelaknat Kanjeng Nabi iku orang ngersakna wong iki oleh rahmate Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi ora ndongakno Sita tunutai wong nenem ikula antu ngelaknati sapa ingsun Hum ing sita Wala analan ngelaknati hum ing sita Sinten Allahu Gusti Allah Sita tunutai wong nenem ikula antu ngelaknati sapa ingsun Hum ing sita Wala analan ngelaknati hum ing sita Sinten Allah Gusti Allah wa kullu nabiyyin lan saben-saben nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gusti Allah lan sekabehane nabi iku ora seneng karo wong nem iki Wong nem iki ora didongakno Wong nem iki didohno teko ngene rahmate Allah Ta'ala dilaknati ku didohno teko nggone rahmate teko nggone kasih sayangnya Allah Ta'ala wa kullu nabi lan saben-saben nabi mujabut dakwati kang den sembadani dakwae kang den sembadani pengajake rupane azzaidu wong kang nambahi Azzaidu rupane wong kang nambahi bi kitabillahi ing dalam kitab Allah.
fi kitabillahi ing dalam kitab Allah. Gusti Allah iku kagungan kitab suci. Umat Islam mate Kanjeng Nabi ya Al-Qur'an. Umat-umat sadurunge ana Injil, ana Taurat, ana Zabur. Iku kitabullah kabeh. Lah kapan kitabullah iku wis dirobah, wis ditambahi. Wong sing ngene iki ora bakal oleh rahmate Allah Ta'ala. Wal mukadzibu lan wong kang gorohake. Wal mukadzibu lan wong kang gorohake, wong gorohake iku wong sing mendustakan biqadarillahi kelawan pestene Allah. Biqadarillahi kelawan pestene Allah. Kabeh iki saklumae bumi, sakurepe langit iki kabeh iku biqudratillah. Biqadarillah. Enek wong miskin, enek wong sugih iku ya biqadarillah. Iku sebab takdiri Gusti Allah, sebab kersane Gusti Allah. Kudu ngono. Ora kenek. Kabeh iku senajan kaya apa iku hakikate di balik itu semua adalah kehendak Allah Ta'ala. Lah wong ora tau sinau kok pinter. Yes, pancen dikersakno ngono modele. Lah wong iku sinau bendina gak pinter-pinter, pancene dikersakno Allah Ta'ala kaya mengkono. Lah wong kuwi pinter tapi kok ngilmune ra diamalno, pancene dikersakno karo Allah Ta'ala kaya mengkono. Kabeh iku bi qudratillah, bi qada illa bi masyiatil lah. Kabeh iku takdire Allah Ta'ala, pestane Allah Ta'ala, kersane Allah Ta'ala. Lah menungso piye? Menungso diparing ikhtiar, diparingi pemilih. Kowe mangan racun apa mangan bakso? Mangan racun apa mangan bakso? Kowe milih ndi? Bakso. Lah nek kowe kok terus milih racun, ya berarti pancen dikersakno Allah Ta'ala kowe nang mati. Kabeh iku kersane Allah Ta'ala, tapi menungso iku dikasih pilihan. Menungso dipaningi kerentek, uteke iso milih, uteke iso mikir. Milih ndi? Salat apa gak ya? Salat apa gak ya? Salat lho, berarti dikersane Allah Ta'ala wong iki ahli ibadah. Sholat apa dadu? Sholat apa delok film ya? Sholat apa delok orkes ya? Mas dadu ae. Dadu. Ya berarti wong iki dikersakno Allah Ta'ala dadi ahli maksiat. Kabeh iku kersane Allah Ta'ala. Tapi wong iki duweni ikhtiar, duweni pemilih. Kowe iso milih kowe. Kowe milih apa? Kowe milih budal ning masjid apa budal ning gone remang-remang? Budal ning masjid apa ning gone remang-remang? Iso milih kowe. Lah nek kowe milihne remang-remang, ya pancen kowe iku dikersakno Allah Ta'ala dadi ahli maksiat. Lah piye? Ya olehmu milih iku sing keliru. Sing bakal oleh seksa. Tapi dibalik itu semua adalah qudratullah, masyiatullah. Wal mutasallitu lan wong kang nguasakake. Wal mutasallitu lan wong kang nguasakake. Orang yang punya kekuatan ala ummati ing ngatasé umat ingsun. Biljabaruti kelawan murba meseso. Biljabaruti kelawan murba meseso. Murba meseso itu diktator. Diktator itu pokoknya perintah atau kemauannya itu harus dilaksanakan.
tidak boleh ditawar-tawar. Harga mati iku jabarut jenenge. Jababira. Wal mutasallitu lan wong kang nguasakake ala umat ing atase umat ingsun bil jabarut iklan murba meseksa. Murba meseksa. Kok enek wong iku kok diktator. Diktator iki ora kudu dadi presiden, ora kudu ngono lho. Diktator iku ya meskipun lingkup keluarga iku ya iso. Wong sak omah kok bocah iku lho. Wah, pokoke nek duwe karep, ora kena dipenggak. Ya iso diktator. Ora kok diktator iku terus mbok delok presidene wae. Ora mok presiden. Nok pasar iku ya ana. Ana diktatore, sapa diktatore pasar kuwi? Ning kene lingkungan iku ya ana. Lah, kelakuan kaya mengono kuwi aja ngantek. Termasuk perkara sing dilaknati memaksakan kehendak. Tujuannya apa? Dia memaksakan kehendak liyudillah drapun ngasorake sapa almutasalit liyudillah drapun ngasorake sapa almutasalit man ing wong merendahkan tujuannya ngambles no wong. Wong iki gak oleh muncul, pokoknya kudu ambles. Wong iki pokoknya aja sampai muncul, kudu ambles. Liyudila drapun ngasorake sapa almutasalit man ing wong aazzakang ngeluhurake sinten Allah Gusti Allah. Aazakan ngeluhurake ing manjenten Allah Gusti Allah. Iki sajane wong apik. Iku wong apik iki akhlake apik iki. Tapi mergo enek wong sing modele diktator. Akhire wong iki ora ketok apik malah. Piye carane wong iki ketok elek? Piye ketok rendah? Pokoke dhewe duwe langkah-langkah strategis. Bicarane wong sing apik iku dadi elek ngono ki iso. Lah iki termasuk wong sing oleh laknat, wong sing oleh bendune Allah Taala wong sing model ngene iki. Dia punya kekuatan tapi kekuatannya itu digunakan nyimpang, digunakan tidak semestinya. Mestinya orang yang baik itu menjadi orang yang baik itu mestinya itu diunggulkan, tapi ini malah direndahkan. Wa yu'izzulan ngeluhurake sapa almutasalit. Wa yu'izzulan ngeluhurake sapa mutasalit man ing wong adalah kang ngasorake ing man sinten Allah Gusti Allah. Wa yu'izzulan ngeluhurake sapa almutasalit man ing wong adalah kang ngasorake ing man sinten Allah Gusti Allah. Dadi wong sing sakjane iku wong ora apik iku malah diketokno apik. Ora apik malah ketok apik. Mergo dheweke duwe kekuatan. Bicarane wong elek dadi apik, bicarane wong apik dadi elek. Dengan menggunakan kekuatan. Ngene iki termasuk wong sing dilaknati Allah Taala, dilaknati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mustahillu lan wong kang amrih ngalalake. Wal mustahillu lan wong kang amrih ngalalake. Piye carane halal, piye carane oleh amring halalake hurmatallahi ing keharamane Allah. Hurmatallahi ing keharamane Allah. Piye carane gak haram, piye carane halal. Barang sing haram piye carane halal.
Jadi halal itu orang kok halal tenan, tapi dipaksa api caranya halal. Jadi orang halal, tapi dipaksa biar menjadi halal. Jadi kakek kote orang halal, sebenarnya tidak dan belum halal, tapi dipaksa halal. Manis tak jala bisayin qobla awani ukiba bikirmanihi. Jadi perkara itu nak wis hal, nak wis wayahe halal, halal dhewe. Aja di apa? Aja dipaksa di jangan terburu-buru dipaksa untuk segera halal, enggak, itu malah gak halal kok. Contohnya apa? Contohnya arak. Arak itu nak dimbarno suwi banget, itu iso jadi halal. Nak kapan wis berubah jadi cokak, wis berubah sifatnya, wis berubah, wis malah jadi cokak. Nah, wis jadi cokak, iku wis ora haram, wis halal. Lah tapi nak arak utawa toak, terus dikai obat, dikai sesuatu benang jadi cokak, benang jadi cokak, terus akhirnya ya jadi cokak. Ngene iki senajan wis dadi cokak, tapi dadine cokak iku mergo durung wayahe tapi diwayah-wayahno. Ngene iki ya pancet hukume haram ora halal. Iki termasuk terburu-buru menghalalkan sesuatu yang semestinya belum halal. Jadi nak wis wayahe halal, halal dhewe. Ora usah kate piye carane nang halal. Ora kena. Wal mustahilul lan wong kang amri ngalalake hurmatullahi ing keharamane Allah. Wa tariku lan wong kang ninggal li sunnati marang tindak lampah ingsun. Watarikulan wong kang ninggali sunnati marang tindak lampah ingsun. Tindak lampah Kanjeng Nabi wakeh banget. Aja sampe ora ditiru. Sunah Kanjeng Nabi ku ana sunah fi'li, sunah qauli, sunah takriri. Sunah Kanjeng Nabi ana rupa fi'li. Yaitu perbuatan-perbuatane Kanjeng Nabi. Ana qauli. Dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Ngentikane Kanjeng Nabi, perintah-perintahe Kanjeng Nabi, anjurane Kanjeng Nabi. Ana sunah takriri. Sunah takriri iku Kanjeng Nabi ya ora nglakoni ya ora dawuh. Tapi Kanjeng Nabi mendel, tidak melarang, juga tidak memerintah. Ana sahabat mangan hayawan dom. Kanjeng Nabi ora nglarang. Kanjeng Nabi ya ora merintah, cuman Kanjeng Nabi mendel. Ngene iki ya sunah, termasuk tindak lampahe Kanjeng Nabi. Jadi sunah iku ana sunah fi'li, sunah qauli, ana sunah takriri. Rawang riwayatake ing hadis sinten At-Tabrani, Imam Tabrani. Rawang riwayatake ungkati sopat Tabrani, Imam Tabrani. Al hadis asaminu wa salasuna. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.